Ada budal jam berapa, Bu? Dilik engkas paling, Pak. Nek urusane dhek kuliah wis rampung kon ndang bali rene lho, Bu. Iki ngerti yo pisan. Mangan aja karo mlaku, karo linggo. Alah, anggur mak meroti tok lho, Pak. Masih roti. Lah jenenge yo mangan to. Apa kira kelingan dawuhe Mbah Yai? Nek mangan kuwi kudu karo linggo. Nek mangan karo turun sipate kaya Ula, nek mangan karo ndodok sipate kaya kodhok, nek mangan karo ngadeg sipate kaya sapi, nek mangan karo mlaku sipate kaya jaran. Allah. Sampeyan iki jatoni. Bisa ujar iso nglakoni. Oh, sampeyan dhewe nek mamcike ya karo mlaku lho. Loh, ya beda, kayak kira mangan ning ngemil. Ya wis menu. Iki tak arani ngemil. Asule. Londomu yo gareng ganggang. Kok tak mantuk lian yo? Ya. Le, bar rampung urusane ndang bali rene lho. Nggih. Lho, Lek. Yo Le, hati-hati ya. Udah siang ini apa cok? Rapat neng Swiss. Oh, karo Bank Dunia. Yo. Kita bahas apa? Liga Champion. Mbak, duwe popcorn Jawa. Aneh wae to Jojo. Duwe pora. Apa? Marning. Kan duwe. Duwene makaroni. Terus nih. Mie goreng. Mau arep tuku mie tak muter-muter Jojo. Nyo, Masak sisan, Mbak. nek 5.000 ra nggo ndok. Tapi nek 7.000 nggo ndok. Duitku mau piro? 5.000 no. Ya wis, berarti rasane busing regane 7.000. Wah, agenda kemana, Besti? Ning omahe Om Bandi. Melu. Mbak, Rasido, Mbak. Rasido piye maksude? Goreng Rasido, sak lunga aku. Lah wis baca tak buka lho. Rasido piye to? Nek nang rasa dimasak, goreng nih. Wis cuas ngodhog banyu. Nyo, Wah, bacot mambutan buta iki. Aja sih rapat ning Swiss ra to. Wah, ini pacar yang dikit. Kuwi terbentuk saka kerentek atine para pemuda NU jauh sebelum Indonesia merdeka, Jo. Ndra. Jadi jumbo karo jenenge Ansor sing artine penolong. Jadi kegiatane Banser kuwi ora ada saka kegiatan sosial. Utamane njaga keamanan, terus nertibke dalan, terus dadi relawan bencana alam utawa kegiatan sosial liyane. Dadi nek NU enten acara sing ngamanke Banser niku, Om. Iya, Ndra. Ora mung pas acara NU. Banser kuwi ya kerep njaga keamanane tempat ibadah kanca-kanca non Islam. Jadi yen pas ana hari besar keagamaan utawa ana ewuh liyane, kuwi cocok karo nanu ngene kae. Islam kuwi rahmatan lil alamin. Tegese ngayomi, melindungi kabeh umat. Mbuh kuwi umat Islam apa dene ora Islam. Wah, berarti bener-bener serbaguna ya. Iya, Jo. Kena diarani Banser kuwi duwe dua identitas. Di satu sisi Banser kuwi menyatakan sebagai penjaga NU. Di sisi lain Banser kuwi menyatakan diri sebagai penjaga NKRI. Hubul waton minal iman. Artinya apa niku, Om? Cinta tanah air adalah sebagian dari iman.
Mbak, sampean kok ngendi, Mbak? Kang omahe piye? Mau lewat ngendi wae? Ya lewat dalan kampung biasane to, Dot. Lewat tongkrongan sor pelem. Ora i? Nek omahe Mas Vandra lewat. Ora. Jane ngopo to, Le? Kat mau pertanyaane kaya wong survei wae lho. Aku goleki paijo, Mbak. Lah mbok kat mau ki takone, Mbak, ngerti paijo apa ora, Mbak? Ngono lho, Dot. Aku wong seneng proses kok, Mbak. Bagiku proses iki wis penting, Mbak. Mbak, sampean ngerti paijo, Mbak? Ora. Wong sing ra seneng berproses sih yang ngono kuwi. Nek dikei soal matematika, mesti apalane buka kalkulator. Ayo udah mulai ora. Aku arep ngene Pak Yusuf iki. Ke jam 1 mau sing tuku ning kene sapa wae, Mbak? Ya akeh. Jajal sebutno. Akeh kok, Dot. Lali no aku. Dieling-eling to, Mbak. Ora kowe iki arep takon apa arep interogasi to? Ora urung ya ora penting lho. Ning pertanyaan kuwi ora angel lho, Mbak. Kari dieling-eling tok. Misale jam 1 si A tuku gula. Jam 1:30 Bayom tuku obat mumet. Terus jam 2 punjul seprapat Budiah tuku micin. Ngono tok mosok angel to, Mbak. Lah manfaatnya aku njawab pertanyaanmu ini lho apa? Yo ibadah to, Mbak. Dan aku ngerti keberadaane bestiku. Walah, iki arep takon, paijo ning ndi? Aja mau sempet tuku ning kene ra to, Mbak. Ngono wae ndadak nganggo kronologi barang, Dot. Mbok wis langsung takon, Mbak ngerti paijo apa ora? Ngono lak simpel to, ra ruwet. Mbak ngerti baca ora? Mau yo ning kene, nek saiki mbuh ra ngerti. Wong sing ora paham kronologi yo ngene iki. Nek dikei soal sejarah, apalane takok Mbah Google. Jare agendane ning Swiss, bareng diparani kok malah ninggal. Ono jare besti. Sorry, Dot. Aku dijak Sandra. Ono mae Om Bandi kok. Ora ngejak ding, Dot. Dek dhewe sing melu. Sorry lho, Dot. Wes. Mbuh, Jo. Lah iki wis ngencani Jolor Dot kok malah melu aku to, Jo. Pengen ganti suasana, Mas. Nggak bosen. Oh, wes bosen berteman karo aku to. Ora ngono no, Besti. Engko tak jak makan sore. Nek kowe ngerti to, nek aku ora iso pisah karo kalian. Sudah makan sore apa ora? Mbak, mie goreng, Mbak. Tapi mie nggo iki. Ki misi ndek mau to, Jo? Ya ini. Lah, mbok tuku sing anyar. Wong mis dibuka kedek mau lagi dimasak Yahmene lho. Nek mie iki tak tete karo mie sing anyar. Mbak pira, Mbak? Mas ora. Nang iki weh. Nyak masake. Teksture lembut ya, So. Jelas lembut no. Sadurunge dimasak diremet sik. Terus sing remet kuwi tangane Atri Pancel. Durung mari to, Mon. Wah, kronis kuwi laramu. Wah, aku iki ora nemangati manget dropke. Harus suara banget kan. Mas Mamun ra kuat. Terus semaput. Nah, nek semaput ki rasa ngrasaki loro.